sorry ya, kalau tuh sapi ini apa jenengan kok? Oh, kayak penyanyi karpet, tak kira aja ngopo Pak. Jenengan yo di wong juru asmane di Pak Edi, diundang Pak Edi ya ora. Mas Enika mangke? Nggih. Mas Enika Pak Edi. Pak Edi. Iki penyanyi sajake do keli kabeh.
Nah itu Edi kok malah kene kono. Mbak Irna, Nggih. Rida Brotoseno. Nggih. Gitu. Niki Nggih. tamu saya ngangsek saya sore. Alhamdulillah. Iki biasanya ilmu Menika. jam 2, jam 3, jam 4 tamune mesti banyu ini. Nggih. Gitu. Nggih. Menika kata ingkang Oke, Pak. paling tumarasu menika kapanganten kekalih menika nggih. Alhamdulillah. Napa menika? Nggih, alhamdulillah. Kakangane Pak Sugi. Oh, nggih. Biasanya nek pepeling itu njuk langsung bubar niku lho, Pak. Laris manis Tanjung Kimbul, yo selanani. Nah, wis laris. Niki nyuwun lagu pepeling dipun barepani Dandang Gula. Saking keluarga Pak Sugi. Sapu ruton, Gitu. Rimbangan nggih. Bapak nggih. Pokoknya niki kakangane Pak Sugi, adike Pak Sugi, ponakane Pak Sugi, Keluarga terus Pak Pak Sugi. Sugi. Monggo.